Ngajak dhisik ana wae kok ana wong ngeteri daging korban. Cek penak kok kari bumboni. Tak tukokno sakmene kae lho brambangi. Ana wole akeh. Tapi sih. Ulang sik jam ini. Durung tutuk sik mbeleng jan padha sik dirijiki. Sedang mari iki anu brambange. Kok daginge. Oh iya, kita ngentep panci nggodhog banyu. Golek umep cek kali nyemplungno iki. Kok suwene paino iki. Adumno nyang omahe wong pira paino sik ta kok gak nerene. Mo mek wong siji kok grab paino cek suwene kan. Mbok lek digawa nyang omahe dhewe iki kan. Ngono cek suwene. Wong ngene iki dilono kiyaine. Dilono le-mele kok. Metu mopo? An osle maca iku. Man, mari, min, mari, mun, marian. Panitia mari, sing kurban mari, kari pembagane warga. Loh, nang dia oglek mang. Boye rono lae. Waduh iki ndang mari sakno. Let paling oglek iku. Wis lah ana urusan liya. Telu apa? Grab. Ayo grab. Mana to? Waduh wis ayo wis laudan. Ayo warga selak. Opo sih? Oh aku sih iki mang katutan letong ya. Oh niki lek tugas suwene wis. Ayo, Wis. tari wong pira iki no? Niki wong pira? Wis gampang wis engko tak ono absene nek ngene. Dikari wong 10 kae. Apote lagi luani. Iki lho, tas mari man, min, mun mari. Iku sapa niku? Mari Anak cai min, makja, makji, makju. iki omahe. Ono wonge gak usah dikeki. Catatane kena. Kok kaya kodhok iki cak luncak iki sih. Lah iya yo lek jane digrebek ya jane. Catatane kena. Delok ati kono wis. Delon kene. Lek rupo wae. Aku panitia apa kena catahe. Sopo ngono iku sing nyateti? Ya pedugase nyateti. Pokoknya menurut dikis. Ngene iki lho. Sing ngedo Malaysin lek dile-bele ngene. Lancane ana ning ngene. Lancane sing kurban wis dikeki akan sing dikeki. Kok akan sing kurban ngono kek rata. Lah lek akan sing korban lak male mbele dhewe-dhewe malian. Mbek sing ngedum gak ono sing ngedum malian. Iya yo. Biyen zamane akeh padha tuku watu. Zaman manuk larang kenari, tuku kenari kabeh. Zamane wacana larang jutaan, ya keng tuku. Lah saiki wae kurban kena sing tuku wedhus. Atasane regane wedhus pira? Rego lek kanggo wong sugih ku ya murah. Lek kanggo wong gak duwe 100 ae wis larang. Nek sembarang tergantung niat lah. Demis sih. Nek wis larang tuku wae. Aku kudu men wedhus ae. Timbang dikekno iwake ngene iki. Nek tuku wedhus kudu kurban wis jenenge. Apa iku jenenge ngono ku? Iku jenenge ngrumakno paru bati. Wes, kok bahas iku tok ae lak udan niku. Lah kena wong sing ngenteni lho kok. Udane. Wes. Masih akeh. Ayo wes. Pokoknya yang kena caturane gak usah dikei. Aduh, kaya kodhok. Ya ini nyateti kaya kodhok iki.
tak lucak. Dulu lagi lari. Nah, ini kayak kena cadrane. Ya ayo wis. Dok gak Ayo ero. di dulu ayo wis. Tak lain. Kita kiri yo. Dok cadrane. Ya Allah. Oh, Oh, nunggu ayo lah nunggu. Gue kayak no. Wong iki kene kena cadrane kon kok sak mandeg dek kene. Ada gitu mang kena catatane. Ya mandek mumpung ana buke. Lapo mang ya kene lek kena catatane ae. Ya cek ero wong kampung lawake dhewe iki tukang medhum daging. Oh, Nah lek ngene carane mang ngedum daging jat-jat isin wong lah. Gimana be wong dipek dhewe engko. Padahal iki nyateti bisa dile-pele iku. oh awake dhewe tugas iki. Ora ditambah wong kekurangane njupuk dendi. Iku lek lur dulure tok dicatet iku. Delon-delon catetane iku. Iya, Jenenge lur dulure tok iku dikeki. min lho. Iya. Dulur iki jane. Wijahe kena. Iki selare iki wija. Yuna. Wis. Kapan kate mari lho ono buk mandek tok ae iki. Ayo wis. Kali mari engko. Apa iku no? Aku krungu lek kono nang dodol jamu anyar. Ono. Lek kene kena catetane. Anu le. Lo keluputan emang nyasar. Sapa jenenge? Jumari lah. Butuh. Ayo sapa jenenge? Jumina jenenge. Jumina. Iki le. Gini. Kenal. Loh, iki lho. Iki mai Wacan iki. wacan nyigena sik, wacan nyigena. Mocon ta lah. Opo sih kon maca ngene kok. Niki ju tok lho, ju. Iki kuwi iki. Kuwi le berarti. Ya nice. Ya nice. Oh, iki sik dulure mesti ono ta Ya, iki. Dulure panitia ae iki. Ya nice. Kene cantolno de kono. Enten ae iki. Waduh apa iki? Pak degile lah iki. Sapa jenenge Mang? Ning dodol jamu? Jumina. Kena iki. Iku pasti dikeki ya wong anyar. Gimana wonge yo? Wis ngene wis. Gimana wonge lemu. Wih, waduh sip wonge. Paling panitia sih seneng lah iki. Loh, lemu wonge. Iya. Mesti dikeki lah iki mung ono catetane. Wis ngene wis. Saiki Ya apa? engko ayo dinano dhewe ae iki wis. Wah, iki malah tuh seneng iki. Loh, gak ngono ne. Ikan ndang mari ndang selesai. Iku bengi-bengi ae iso tenang. Lah kok bengi anu di luar tugas. Waduh. Bebas. Waduh lah iki maksudnya ya terselubung kok iki. Terselubung apa? Ya terselubung anu iku nang Jumina iku engko. Aku gak ero wonge. Ya engko jak wae. Lah aku nih. Pati dikuak nang ndi aku iki. Pati dicak. Aduh lek konco lo melok bet kecilin arek. Mangane wong iku kosok lemu. Lah wong cilik dikempit ayo sambakan yo. Iya. Jumina iku atuke nang wong gedhe, kon kecilikan. Loh, lah iku ya bener nyene. Apa? Iya bener aduke nang wong gedhe iku. Ayo coba ngadeg. Ya yuk.
Bukti nyata ya niki. Fakta. Bukti nyata apa? Lho, nyata. Lho. Cocok nang gede. Berarti Jumina iku tek sapa? Nek ndelok survei awakmu mang jare sing paling gede. Sopo yang paling gede? Ya. Awakmu. Lah, iku apa? Apa Kowe cok melok e. Enak kon. Makan daging gratis rondo. Lho, nulung rondo kuwi ibadah rek. Apa maneh ngeterno daging pas riyaya kurban lho. Berlipat-lipat. Kak yang muda itu. Wow, kok Ono semudah palang itu. mintune. Seneng mbok. Oh kon niku. Wong kon dhewe karo palang pintu barang. Iya ya. Oh, kon kuwi pilih sok ngono barang gak bener kon niki. Karo ya ini. Oh, tapi aku mari kandhani Mbak Simo. Nyekel kunci di kono iku Mbak Simo. Iki apa lanjut ngeterno daging apa ya apa? Gak iki ana sing luwih penting ya lungguhane. Lho lali balan lungguh kapan mari iki? Misalnya dodol jamu, ambek ngedum daging sik pentingan dodol jamu iku. Wedi salah sasaran yo. Kok kene aku wis ero maksudmu no? Kate nyindemi rondo iku tok. Ya ora paina tok. Musikone yo aku kinane kandhani selo ya ngono. Oh, Kon mbek selo ya rebutan ngono. Glep-glep. oh ini. Iki ngene. Mumpung terang, ayo didumno perkara rondo kok bengi. Oh ya wis lah Nyanyi ngono. dhewe. Ya wis. Panitia gegeri. Ayo lah ngono wis. Ayo, Wah, kowe jane. kalau ngedum dile-pele, ya Mak- ini. Mak C ya iki, Mak C. Lah awake dhewe kait konangan kate anu rondo. Ngajak berangkat magi rada udan. Oh, keblek ini. Nah, yuk. Tak ndelok banyu sik. Wis mangko. Aduh, banyuku sampai kari sakmene sing godhog mang. Daginge ora ono. Pateni wis. Kok gak ono. Wis. Selamat ae ketemon. Kok nolak kobong ku mang. Jam piro sih wisanan jane kok sik durung tutuk kene ae. Dola wis kate asar. Mosok gak tutuk kene. Wong mang ya wis disiarno. Jare sapine sih 9, wedhuse 35. Kok gak tutuk-tutuk. Wis tak nerusno ngoncek iki ae. Menawa wae kok teko. Menawa nyasar ini. Sampai yamene ora teko-teko iki. Boleh aturan dek gini yo. Sampai hamini gurung anu. Dan di kampungku kono yo mari sembayang dilungkas yo wis padha akeh ngedun. Tak enteni ae. Menawa sik ana rezekiku. Nek rezeki yo gak kira nanti. Ya sik nyang aku ae. Loh, iki no. Loh, nek caturane, sepurane, Mbak, nek caturane yo. Loh, ini kau le. Lagi ngomong ki, Pak. Napa lihat aku? Nek caturane lho. Ya larap kali kontrol itu ibu. Dipilih panitia iki. Poklep ngomong ngono anu ono kono wae barang let kon ki. Ini ono korban kena kontroli. Berarti gak korban nek kena kontroli. Wong sing dikorban iku sapi lanang. Lah kena kontroli yo gak sah ta sapi iku. Ngono ya. Oh, arek iki gak ngerti ae. Aku ono paino iku. Oh, niki karo ae biyen niku. Nah. Iku apa cara oklep iki? Apa ono? Kok sing dikorban aku kok sapi lanang. Jane sing kurban wong lanang, nek wong wedok cok maneh berkorban. Salah iku lho gak gelem. Ojo nyalano wong wedok, wong padha karone. Iki survei membuktikan ya. Aduh, apa ae. Rep. Kaya Jumina ini di Waduh dik kono lho. Tak takon tok ae ayo wis. wah temennya mulai mang. Ngalah, oleh tugas. Lho iku lho, maju Mina. Ngono. Ndi rep. Ale kono wis. Iku lho ngono kanjange Jumina iku. Mari mirae.
Hari loro. Oh, bener iki wis anjene. Tapi jok kana saiki wis. Jadi kena kapan? Kok bengi ae. Spesial ayo. Iki tone iki Mas apa iki? Dul apa iku? Rahim. Wis lo ngono. Oh, balik. Lho. Ini ae. Ya apa maneh? Sing situ iki kon awakmu. Sing iki mbok tak kok ya aku tak kena dhewe. Berarti ki Pak Jumina yo, tak terno kok bengi yo. Ya wis. Iki engko Teh Abdurrahim iki tak terno aku. Awakmu be abadi ki wis mulya kawan kanjange. Iku engko Teh Jumina. Kamu lah balik ronon. Kawe aku tak ngeterno rono. Wis, ngono. Tak terno nyomai Jumina mumpung tak areke karo. Waduh. Perasaan gak penak iki. Awake dhewe yang kena oglep wis suwe. Kowe gak percaya aku lak dhewean iki. Meterno dhewean namanya Abdurrahim. Ya ayo di sini bi ayo no. Tapi aku cegat lewat kene ae wis. Ya ayo ngono wis. Ngidul arek iki lek ya. Kapok paino kedisian aku mari Jumina. Ya apa deh? Jumina, apa? Aku ana kene. Gak usah bengok-bengok. Iki lho aku kate ngeterno iwak iki lho. Beneran, aku anjene gak blonjo. Ya gak no iku mangko. Gak usah khawatir lek ono aku ae. Wong panitia plek aku. Mangki titik mesti oleh. Iki ae tak singitno mangkingan. Dek sandinge tombloke. Ono gak oleh ndek kene ono catetane. Loh, mosok ngekeki ngene iki kate dikeki catatan barang. Oh, biasa lek ndek kene. Panitia iku golongane wong wis. Golongane wong isko-istok, golek wong sing ndoro-ndoro tok biasa sing dikeki. Oh, pemane kaya aku ya? Iya, iki saking aku nyingitno mang. Oh, ya beneran lek eling nang aku. Tak jukono wedang sik saken. Wis gak usah repot. Oh, gak repot wong karo wedang ae. Duh, sipi. Masuk iya iki. Wedang wis digaekno. Gak usah repot wis. Kene lho, aku yo ono perlune. Wis mari iki wis dadi wong kari anu to lho. Gak repot karo wedang ae. Ngombe akeh. Oleh iki ngombe wedang iki. Lho, ombe yo, wong jen tak gaekno jadi ombe. Kopine manis kaya uwonge. Oh, gak usah ngerayu. Ya orang ngerayu. Wong lakar kenyataane ngono. Ngeterno iwaki saking ngati ngerayu iku ta. Dapat enggak? Wong iki ae aku mang saking ngit-ngitno saking cek ketemu sampean iku. Alah tiba ada udang di balik batu. Oleh udang di balik batu, ya penyet. Yo enggak ta, iku paribasan. Akeh sih balen ono. Ada udang di balik batu. Loh, wong iki tak barikan. Ada ikan di hatimu. Ono ikan barang di hati ku lo katene kapakno. Loh, ya iya ta. Jangan ada udang di balik batu. Ada ikan di hatimu. Karuan ngene lho, ada udang di balik tepung. Ya malah tadi peye ono di glepung. Dari mana iwak di hati? Ngrogoti, ya lek iwak daging. Lah lek iwak laut sing urip yo. Tek atine lek biru. Dumbo awak iki. Ngene iki lho ceritane, Mang. Iwak iki asline sampean iku gak oleh. Saking ngono aku moro dikeki iki. Mbek panitiae. Paling isi ati tok iki. Atine sapa? Hati-hati tok. Gombal mana iki katene? Atine sampean ah. Iki dikandani ati kok gombal jare.
Gombal. Gombal apa? Ati. Gombalmu ki yo. Tuh ya mbuh. Arek iku biasa belatus. Mbok daleme gak sanggup arek iku. Pemane aku te percaya. Loh. Kok sandale oklep ngono gini. Yo rupane. Gak salah maneh sandaliku nya nih. Waduh, ono paino be. Apa deh kok? Lah kok ngono? Mang aku kondoi hari ini. Di sini tanahnya boleh ngono. Kayak gua ada. Jare ini. Gak perasaku kok udah omahe Abdul Rohim iki. Ayo mlebu ae. Gak beres arek iki. Gleb. Gleb. Dua ini. Loh, Apa kaget? kok bojone Abdul Rohim kudu iki. Abdul Rahim sapa? Sampeyan kudu bojone Abdul Rohim sih. Kudu, aku gak duwe bojo. Oh, gleb ku jare ngeterno iwak nang Abdul Rohim. Aku ro sandale mesti ngeterno rene. Wong liya iki kudu sampean. Lho, ana kene ana. Jare te nang Abdul Rohim. Aku gak pangling lho omah iki kudu omah Abdul Rohim iki. Tuh, ngene lho no. Aku lungguh dhisik. Kon Lungguh ayo dhisik tak ceritani. Kene tak ceritani. Lho, lagi dagang mangiko. Lah iki mang ceritani ngene ya. Iki kan kena catetane. Lah kate dikekno Abdul Rohim ngono niki kena catetane. Ya tak kena jenenge Jumina iki. Lho, dadi iki lah jenenge Jumina iku. Iya. Iki kalau Berarti kon melanggar perjanjian. perjanjian apa no? Lah perjanjian mangiko. Lah selak ndang wonge kate digot. Kon termasuk berkhianat iki. Kok ana perjanjian barang lho perjanjian opo genahe? Karepe paino iki ngejak ngeterno bengi. Aku ndang tak terno be aku. Cendang metu ngono lho. Lah kok sampean kate ngeteno bengi-bengi kabeh ngono ku lho. Wong-wong ngene iki lho, kate gawe opo? Kate lha opo kok kate ngeteno bengi barang? Kali ya sik awan ya wis ana daginge. Iki mau wis ana perjanjian. Sebabnya sampean kena catetane. Iki tak terno sing istimewa sakjane. Kaya opo istimewa barang? Emange mblewe dhewe ngono ta? Paling dagingan unta kok istimewa barang. Sebabnya sampean iki wong anyar di kampung kene. Dadi wenane istimewa. Lah ndek kono ku ana jike anduk. Ya saya parang. Ya kaos kutang. Lah iya Mas, dikai anduk iku cek kok ngono adus ah. Aku wis duwe anduk. Iku lho jeroan-jeroan niku lho. Oh, bakat ta. Nah iya, lagi spesial daging tok. Daging kancane iki. Ngene lho. Ngene iki asline paino iki ngejak ngeterno bengi saking seneng yang sampean iki. Oh, itu bukan altu. Oh, iya iki. Wong gak tau ora nang aku. Bulane sing ngejaki bengi iki. Iki Oh, iya. Oh, kartu iki. Oh alah. Lah tok. Jengero nang aku ae ora, kenal ae ora. Iso ngomong seneng. Wah, jadi wong-wong aneh. Wong sing gak ero digawe rebutan, gak temu karuane. Ya iku sing dadi garai molo. Ngawur pohon iki. Rong, kan ana sampean. Oh alah, tuas ngenteni sing ngedom tibae wong setengah rolas. Oh, lambung tak ringkesi wis bumbuku.